Ini bagian kamu kakak. Mana Mbak Prionya? Bapak Prio. Monggo Mbak ajeng Monggo. nyekar monggo lho nyanyi. Mboten saged. Oh njaluk tolong, tolong nggih mbayar ya Mbah. Kula penak dadine. Napa? Dipaksa. Dipaksa. Napa? Oh, nggih kudune ngoten kok Mbah. Niki maringi berkahan, Nduk. Aku angger ngene iki terus lali lho, Pak Mbah jane. Lali. Mboten, mboten. Pringkune. Yo saksi. Nyuwun lelagon Tanjung Mas. Tanjung Mas. Saking Bapak Mahmud anak satu. Anak satu. Anak dua kali. Oh. Mahmud itu mamah muda. Mahmud anak satu, mamah muda anak satu. Onje. Faktor iyo, faktor iyo. Iya, iya kan bener tua. MC-nya tua. MC-nya tua. Ayo Duk, lebok. Pringkune. Jos. Marong dino. Hey hey ha ha.
Pakde jajan. Monggo. Udah jangan. Iki dilebet kerian nggih. Monggo Mas. Jan-jane kowe nek atiku sojono kowe gandeng karo liyong di Valaras
perahu layar. Nggih, nek bengi mboten napa-napa. Oh nggih, mboten asal niku mengene bebarengan mawon. Oh, sampean pripun Pak De? Pripun? Suketeki. Nek jajan kok Oh langsung nggih, seketeki ya. bablas suketeki kalih perahu layar. Heeh. Lebak keriyen nggih. Nggih, monggo Mas. Mungkin kula tambahin, Dim. Niki mang mireng mawon niki kok. Jane Jan-jane kowe nengane selakanmu sajak nyopiane atiku sojono kowe gandeng karo penyanyi liya. Hai. Ayo urun.